luweh becik patenan timbang papisahan pringkihan selestya remangi samudana marang kula warga garwalan praputra lewat kincanging alismu ketuka kan glendang rasane atiku senadyan was ling serius laku aku isih mampu ladeni sliramu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka nangrimku Simo rakyat kok urung kagurmatan rubuh ngarep pinjo Iya. urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine apa wae nadyan sasi deman
wong putra pengendang hebat dadine yo. Nah, nggih ngoten niku ki kara ora mungkin ninggalan jaran. Nah, niki nggih Mas Bayu punika generasi sae bapakipun. Muga-muga ingkang kelanjutanipun Heeh. garwanipun nggih penyanyi. Oh. Dadi jo sak omah ki musisi karo pengrawit ki yo. Penyanyi ngendi, Mas? Ora sida? Oh, Ora sida to. Oh, iku iki. Wah, ya wis wong bagus sing ngono kuwi lho, Mas. Ya to. Mbok iki jare arep golek bidan ngono iki Bu, ora mungkin golek penyanyi. Enggak bagus itu. Iya. Ini yo kabar iki malah arep entuk anu ki, montir. Kok Bengkel montir? wedok. Mas Yo, Bayu. Urip ana kota gedhe Sampun, Mas.